koplingan kok. Yen beton niki, Pak De. Kapan iso nek tak ketrimo. Lah kan muni terus. Yo ngecah wae ya. Dadah. Kole derek. Kole iki derek. Pak Malik nemu pelampah niku.
sama Malik. Halo Pak. Senggone ora ilang. Boncengan itu. Tak betul ini Pak De. Kompleksan diangel ya sampean. Pripun? Ya kompleksan diangel. Lha nggih.